Kok ngendika tresnan iki yen to aku sliramu ra dihakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen turut kapisah mring kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan kang mas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lampuh tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Audio ada Mbak Mimi ada Mas Yuda Malise Mas Bakri ayo Mas Iyo kang mas kowe sing tak sayang ra lilo
Satu temannya sudah dihadirkan Mas Roi, silahkan kembali.